Iya apa ya, Mbak? Panci toh. Karena durian putra enak ini. Ora luwe. Nyamangan kana. Mbak Lah, iki. Anuril, Mbak Urabril. Aja tawane mangan kok iril iki. Mesti ra kepangan ngono lho. Ora pe, ora kepangan. Lah iki menyoke banyak api to, Dil. Iki teknik baru. Iya iya. Iki sadurunge anu iki teknik baru iki. Asalnya Mas Pahit. Iki ngira-ngira ngekno kopi aku, Dil, ngono lho. Lah iki kalau aku ambek menyoke lho ireng aku sih. Ya kuwi jelas nek kuwi. Lah bojoku pinter, Dil. Iki sing ireng, iki kan kelompokne. Sama apa kopi. Heeh, kok ndelok kopi. Ngono, Dil. Iya, reta kira satu. Heeh. Ngene to, enak apel lha iki dikelompokno kae lho. Iki nggo slab dadekno kopi. Ngono lho. Yang dipangan areng-areng iki. Betul. Tak pasti iki. Lah kuwi, Heeh. senior kuwi Kak, lho. Kak. Ayo iki kudu barang. Ndak ya. Gludung. Ora detail. Korek ku dhewe iki, pakai tuku anyar lho. Dilanyile to, tel meneh iki. Ora tak mut. Ora go 500 ae. Lah terus iki luwe apa? Memangnya gak terima sana bojomu? Ya Bang. Bojo bulan iki wis hilang. Bojo lagi yang mangane ya sak turun-turun dalan. Malah berarti bojomu akeh? Iya, Kak. Iya, lawa bojone akeh. Dem, bojomu nganggo dhewe. Mbok kirimno. Ya iya no. Kakak cinta. Dan enggak masih Langsung gambar kok penuh kerdus ning. Ini malah turun-turun dalan dulu ya. Ya lah, ya kok kena sementu ya. Iya nanu. Iya apa ya, Mbak? Panci toh.